Pak RT, Pak RT. Lah kok sregep men to, wayahe rolasan iki. Wayahe leren-leren dhisik. Leren piye to? Iki jam piro? Leren ae kowe iki. Ih. Rolasan iki kaya jam piro lho? Srengenge rong pucuk mbun-mbun, kusik. Ning kusik. Enek calon polo. Ndi. Calone polo ndi iki. Bagus. Calon polo iki calon polo iki. Iki wayah rolasan iki. Ya. Ini kalau piro? Kecil lho kamu papat 6 iki. Iki dirampung sih. Kan memang kewajiban masyarakat itu seharusnya kalau itu rasa jaga di soko-soko jaga. Lek segera barang ora patut, ora mau ngene segera dirapikan. Iya. Barikinya wis langsung mame ning warung kae. Ini calon polo. Nah, mau rokok nggon mobil kayak enak. Oh iya. Tapi mung sak slop. Ini pokoke. Ini calon polo ini. Ya nanti rawat dadi polo ini kan sudah kewajiban kita masyarakat kan ini ya diselesaikan dengan ini di toko. Tapi tidak ada membuat kecewa ataupun gawe bahayane wong mlaku. Siap. Iki dilampung pisan nggih. Oh iki kan nggih ditapak ngene-ngene. Nggih. Nek nang do mangan sik do mangan sik jam 2. Oke, aja rungono nggih. Kon mangan calon polo. Calon polo ngaten Madang. Warungane Pak Paito Madang sik. Kita mau cukup ya mobil. Kon ngoten mawon matur sembah nuwun. Ini dengan gaduh. Kon Pak Agus calon polo matur suwun.